Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Mari kita buka pengajian kitab Al-Hikam pada pagi ini dengan bacaan Ummul Quran. Semoga apa yang kita lakukan mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa kulli niyatin sholihah wa ila ma nawa bi salafun sholihun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumina fid dharain amin. Man asbata li nafsihi tawadhu'an fahuwa al-mutakabbiru haqqan. Id laysat tawadhu'u illa an rif'atin. Famata asbatta li nafsika tawadhu'an fa antal mutakabbiru. Man utawi sapane wong iku asbata netepake sapa man li nafsihi kedue awak dhewe ne man tawadhu'an ing tawadhu. Fahuwa mongko iku utawi man al mutakabbiru iku wong kang gumedhe, wong kang sombong haqqon kelawan sak nyatane, kelawan sak benere. Man asbata li nafsihi tawadhu'an fahuwa al mutakabbiru haqqon. Barang siapa mengklaim, menetapkan dirinya sebagai orang yang tawadhu, maka dia adalah orang yang sombong yang sebenarnya. Sapa wonge sing nganggep awake dhewe sebagai wong sing tawadhu, yaiku wong sing sombong. Yaiku wong sing sombong. Id laisa at-tawadhu illa an rifatin. Id laisa krana ora ana apa tawadhu illa an rifatin, kejaba saking derajat kang luhur. Famata asbatta mongko kapanane netepno sapa sira linafsika kedue awak dhewe sira tawadhu'an ing tawadhu fa anta mongko utawi sira iku al mutakabbiru wong kang sombong, wong kang gumedhe. Jadi ini agak berlawanan dengan tradisi yang dipahami orang, sebagian orang ya. Jadi kalau menurut Al-Hikam, orang yang mengklaim dirinya sendiri, orang yang menganggap dirinya sendiri sebagai orang yang tawadhu, yaitu orang yang sombong itu. Kenapa? Sebab tawadhu itu adalah sifat yang luhur, sifat yang tinggi. Nah, dengan mengklaim dirinya sebagai orang yang tawadhu, berarti dia akan merasa orang yang tinggi, orang yang istilahnya lebih baik dari orang lain. Jadi misalnya ada orang ngomongnya itu melete, ngomongnya itu terkesan melete. Pamane masjid iki gak tak urusi aku, wis gak mlaku misale. Kita nggak tahu omongannya dia itu niate syukur nikmat, niate istilahnya mengungkapkan kepercayaan diri, tapi kita terus wong kok mletene ngono. Nah, yang sombong itu yang kita, yang menghakimi, bukan orang yang ngomong itu tadi. Karena dengan menghakimi
berarti dalam hati kita kan menetapkan bahwa kita itu orang yang tawadhu. Cara nang atine kan wong kok mletene ngono. Gak kaya aku, kan gitu. Terusane kan mesti ngono. Jadi ketika seseorang membandingkan orang lain, menganggap orang lain sebagai orang yang sombong, ya dia itu yang sombong itu, cara Al-Hikam. Sing nganggep niku sing tiang takabur itu. Mboten sing ngomongi perempul-perempul niku mboten. Itu kan malah bisa jadi orang niat sombong, bisa jadi dia niat syukur nikmat, ya. Atau niat gampangane ketika bersedekah terus ngekeki dhuwit kancane umpamane. Oh kok ngekeki aku barang wis iku dhuwit nang omah iku gendelan. Itu kan enggak niat sombong. Mungkin dia niat engko nek aku ngekeki terus melas, ya sing nrimo kan ya mikir kan. Wis dhuwitku jane entek karek titik iki tak ngono. Ya sing nrimo gak kalu to. Nah, mungkin dia niatnya gitu. Cek sing nrimo iku gak duwe beban ya. Akhirnya gaya-gaya ngoten. Dan itu kan bukan orang yang sombong. Tapi menghadapi orang seperti itu, nah, terus kita wong kok sombong ngono. Nah, sejatinya yang sombong itu kita. Karena menghakimi orang lain sebagai orang yang sombong. Nah, itu maksudnya man asbata li nafsihi tawadhu'an fahuwa al-mutakabbiru haqqon. Dikai haqqon. Barang siapa menetapkan dirinya sebagai orang yang tawadhu, maka sejatinya ya dia itu orang yang sombong. Lah, lawani sombong itu kan tawadhu. Nah, wong nek ngrasa tawadhu itu orang yang sombong. Lah, terus ngerasa kayak apa, Pak? Ya merasa orang lain itu lebih baik dari dia. Ya. Nah, itu tawadhu itu jadi bukan masalah ekspresi ya, bukan masalah ekspresi, bukan masalah tindakan. Jadi konsep-konsep tasawuf kados ridho, tawadhu, syukur, ikhlas itu kan tempatnya di hati semua. Aplikasinya itu di hati. Jadi mboten saged ditingali keng jaba mboten saged. Makanya kita nggak bisa memvonis orang lain dengan perilaku dohirnya. Dengan perilaku dohirnya. Ana wong omongi mekutu, kita kan nggak tahu sopo ngerti niate dia itu menampakkan syukur, rasa syukurnya, kan nggak tahu. Tapi sebagian orang memahami kan tidak seperti itu ya, berlawanan dengan apa yang diungkapkan Al-Hikam. Jadi nek ana wong sering ngrasani wong, memvonis orang lain sebagai orang yang sombong, iku dianggap wong sing tawadhu. Nek cara Al-Hikam mboten ngoten. Justru orang yang gampangane menghakimi orang lain sebagai orang yang sombong, dirinya itu orang yang sombong. Soalnya terusane mesti ngoten, Mbak. Nek ana wong kok ngarani wong liya sombong, wong kok sombonge ngono. Mbok yo sing sopan. Nah, itu mesti terusane iku gak kaya aku atau gak kaya si A misalnya. Nah, orang yang terbiasa memvonis orang lain itu kan orang yang super sombong. Super sombong. Makanya lah terus kayak apa, Pak? Ya natural mawon kayak. Terus apa anane. Jadi mboten masalah perilaku lahiriah. Jadi apa yang ada di dalam hati. Teng kitab Risalatul Qusairiyah, Risalah Al-Qusairiyah itu ada seorang ulama yang mengatakan tidak dinamakan orang yang tawadhu ketika dia merasa ada orang lain yang lebih rendah dari dia. Jadi dhek nek ngrasa ana wong liya sing luwih ino derajate timbang dek nih, berarti dia belum bisa dikatakan sebagai orang yang tawadhu. Orang tawadhu.
Jadi makanya natural mawon dan tidak usah mengvonis atau menghakimi orang lain. Soalnya kadang sombong itu ya kadang-kadang ya diperlukan. Umpamane nyombongi wong sing sombong, nah itu diperintahno nang agama. Jadi at-takabburu alal mutakabbiri matlubun syar'an. Nyombongi wong sing sombong niku apik niku, apik. Sampai wonten ada cerita nyata nih. Jadi takmir masjid, nggih, bangun masjid. Di sekitar situ itu ada warga sing terkenal sombong, meliti. Bangun masjid kalih takmire disombongi sisan. Jadi nyumbang 500.000 niki cerita nyata. Nyumbang 500.000 karo mekutuk ngoten. Oh, Pak Takmir, iki lho aku nyumbang 500.000. Takmire pinter takmire. Pak, ngapunten Pak nggih. DP omah teng donya niku minimal 10 juta, Pak. Lah niki nek omah teng swarga mboten cukup Pak 500. Ngapunten kula mboten saged nrimo. Akhire mulih kandha bojone. Wah, jare takmire gak wani nrimo. Apa, Pak? Jare DP omah nang donya minimal 10 juta lah iki. DP omah nang swarga lah 500.000. Gak diterima to. Tambahi Pak, akhirnya ditambahi 20 juta. Ya lumayan. Jadi barokah disombongi akhirnya metu sombongi. Jadi sombong itu nek diarahno ya kadang-kadang apik. Cuma kadang-kadang orang sombong itu kan satu sisi. Cara dua sisi nggih sae. Maksudnya dua sisi itu sedekah ya gak gelem titik. Nah, itu kan napa? Motivasi dari sifat angkuhnya. Tapi kan baik. Berarti sombong tapi diarahkan kebaikan. Mau aku sedekah kok 500.000 kemana? Wah, nek gak 10 juta gak marem. Nah, itu kan angkuh tapi kan baik, dikelola dengan baik. Soalnya bedane wong tawaduk karo tiyang minder dan tidak mau tanggung jawab itu tipis sekali. Kita itu tidak bisa membedakan iki tawaduk toh memang gak melu tanggung jawab. Itu kan tipis. Nah, yang tahu ya orangnya sendiri. Ayo melu ngurusi masjid. Wah, aku burung pantes kelakuanku ora pato apik. Itu kan wong iki tawaduk atau memang dia itu lepas tangan ndak mau ikut tanggung jawab, kan bedanya tipis. Lah, karena semua itu tempatnya di hati, ya kita ndak usah menghukumi orang lain. Ya jangan piyambak mawon. Kula sukani beberapa hikayah, beberapa riwayat bagaimana para sahabat, bagaimana ulama-ulama zaman dulu melatih sifat tawaduknya. Sayyidina Umar itu pernah waktu jaya-jayanya menjadi Amirul Mukminin, cara sakniki presiden, Pak. Niku ketika berangkat mau sholat Id, mau khutbah, itu gak sandalan, wes ditunggu umat Islam banyak sekali. Wah, ini jelas khutbah ini tentang visi misi negara, wes macam-macam lah. Ternyata munggah teng mimbar cara sakniki khutbahnya, pidatonya itu cuma ngeten. Cara Jawane ngono. Aku iku biyen bocah enom sing angon wedhuse bibik-bibikku. Nek aku mari angon oleh opah, yaitu segenggam kurma atau segenggam roti. Nah,
Kurma iku tak pangan, roti iku tak pangan, mari ngono aku iso urip sampai saiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudhun. Jadi pidatone iku wis dintenteni karo tiyang kathah iku wae. Iki pidato tentang program-program besar jenenge presiden. Dadak pidatone ngoten tok. Aku ku biyen bocah enom sing melarat. Iso mangan nek mburoh nang bibikku. Jadi mari angon wedhus, aku dikai panganan, ya akhirnya dengan makanan itu saya bisa hidup sampai sekarang. Terus mudhun. Sampai Abdurrahman bin Auf itu cara Jawane ini kene. Khotbah kok ngono iki apa disampean jare. Sampeyan iku Amirul Mukminin ditunggu-tunggu wong akeh. Khotbah kok model ngono. Ngene lho. Aku mungkin ora ngerti sih. Aku waktu arep munggah khotbah, iku nafsuku ngomong, Umar, kowe iku Amirul Mukminin paling top jarene. Kowe iku gak ono wong utama kaya awakmu. Atiku ngomong ngono. Makanya tak lawan dengan cerita masa kecil saya, jarene ngono. Jadi itu dalam rangka nerapi kesombongan yang mau muncul gitu. Jadi aku mau waktu arep munggah iku atiku, nafsuku ngomong, kowe iku pemimpine wong mukmin sing sukses, menaklukkan Romawi, perluasan. Wis gak ana wong hebat kaya awakmu. Atine ngomong ngono. Lah, atine iki dilawan karo pidato niku wae. Cara kula jenengan ya mboten kuat kalau iki. Arep pidato dinteni wong akeh terus pidato model ngono kan ya wah, dinteni tenan-tenan kok pidato ngono. Jadi ternyata alasannya seperti itu. Itu triknya Sayyidina Umar dalam bersikap tawadhu. Jadi nafsune sing ngegung-ngegung awake niku dilawan dengan cerita masa kecil sing ngoten wau. Niku Sayyidina Umar. Terus Syekh Mutawali Asy'arawi niku seorang mufasir hebat. Nggih, pengarang tafsir. Imam besar di Masjid Al-Azhar. Sehingga beliau sudah terbiasa lah dipuji-puji orang sebagai ulama yang top, sebagai imam. Nah, untuk menerapi dirinya sendiri agar tidak terjebak dalam kesombongan, niku teng riwayat ketika mau ngimami subuh, jadi umpamane Masjid Al-Azhar itu sebelah kanan, terus wonten masjid liya. Ketika mau ngimami subuh, itu Syekh Mutawali Asy'arawi itu menuju masjid yang lain itu, tanpa ada yang mengetahui. Terus di situ beliau ngepel ngersii WC. Baru setelah selesai ngepel ngersii WC, baru adzan subuh berangkat ke masjid, ngimami di masjid. Itu untuk menyeimbangkan hati, Pak nggih. Soalnya wong niku nek biasa dipuja-puja, digunggungno, nek mboten gadah terapi untuk menyeimbangkan, niku bahaya. Kepleset niku langsung tercebur ke sifat takabur, merasa lebih hebat dari orang lain, merasa lebih top dari orang lain. Nah, memang sifat takabur ini sing rawan itu malah menghinggapi orang-orang yang punya kelebihan. Nek tiang-tiang sing mboten gadah kelebihan itu mboten berpotensi lah, Pak. Apa sombong itu terus sing disombongno apane? Tapi nek tiang alim, tiang sugih, tiang punya kekuasaan, itu sing rawan kan niku, Pak. Sing rawan kan niku. Jadi merasa dirinya dibutuhkan orang banyak,
Wah, wong sak menikah iki tergantung nang aku kabeh. Wah, betapa hebatnya aku. Lah ngoten-ngoten niku kan perlu dilawan. Itu terapi atau cara menyeimbangkan hati biar tidak terjebak dalam sombong. Soalnya dawe Hatim Al-Asom, al-maksiyah atau maksiatun nasya'at an syahwatin yurja atau yurja qabuluha, yurja taubatuha. Jadi maksiat yang timbul karena syahwat itu masih ringan, masih mungkin diharapkan taubatnya. Tapi maksiatun nasya'at min kibrin, tapi kemaksiatan yang muncul dari kesombongan, itu angel. Jadi wong nglakoni maksiat, wong nglakoni salah kan ana loro to, Pak. Ana sing mergo nafsune, dhek yo ngerti nek mabuk iku dosa, tapi pengen mabuk iku isih ringan, Pak. Tapi kalau maksiat yang timbul dari kesombongan, wah niku angel. Terus Imam Hatim Al-Asom damel contoh Nabi Adam iku ya keliru, ndak oleh ngicipi atau memakan buah khuldi terus dicicipi. Jadi keliru yang timbul dari keinginan nafsu. Lah, iblis ya keliru, yaitu menentang perintahnya Allah disuruh sujud kepada Nabi Adam. Tapi akhirnya Nabi Adam disukani taubat, diterima taubate dening Allah, iblis mboten. Jadi maksiat yang timbul karena kesombongan itu ndak bisa diharapkan taubatnya. Soalnya wong sombong itu kan orang yang punya logika yang berbeda dengan dalam tanda petik logikane pangeran, ngoten kan? Logikane pangeran. Pangeran ngangkon nglakoni ngene, dhek duwe logika dhewe. Nah, iblis kan ngoten, Pak. Dari kowe sujuda nang Nabi Adam. Lho. Oke, apa Gusti? Ngapik kula ya. Kok kula dikangen sujud. Nah, dia itu membuat logika yang berseberangan dengan gampangane dawuhe Gusti Allah. Itu orang sombong. Tapi nek wong salah mergo sahwate niku tesih enteng, Pak. Makane nang akidah Ahlussunnah wal Jamaah, wong sing nglakoni dosa gedhe niku fasik. Tapi wong sing ngalalno dosa gedhe masuk gak nglakoni, itu kafir, Pak. Jadi orang yang karena syahwatnya terus terpeleset selingkuh misalnya, dosa gede, Pak. Tapi tidak sampai menstatuskan dia menjadi kafir. Tapi nek wong ngalalno selingkuh, nah itu, tidak bisa diampuni. Kenapa? Karena dia membuat logika yang berlawanan dengan gampangannya perintah pangeran. Balik teng tawaduk kalih sombong niku Pak nggih. Wonten cerita malih Pak. Niki nggih cerita nyata. Teng daerah Tuban niku wonten makom Mbah Abdul Jabbar. Niki berkaitan kalih materi niki. Teng daerah Singgahan niku wonten makom teng dhuwur gunung, makome Mbah Abdul Jabbar. Niku wali yang daerah niku. Riyen niku Mbah Abdul Jabbar gadah guru, julukane nggih, panggilane niku Mbah Ganyong.
Sampai saniki nek bek jenengan penasaran saged mriko. Jadi Mbah Ganyong niki alim, Pak. Wong Mbah Abdul Jabar niku wali, alim. Muridé Mbah Ganyong. Cuma wafate dikik Mbah Jabar. Mbah Jabar nggih sing nek surah Kholi niku ketika Mbah Jabar wafat itu jasadnya itu bau harum itu menyebar sampai sak desa. Sampai sak desa. Wangi terus wis pokoknya keramatnya itu muncul. Lah, Mbah Ganyong sebagai gurunya niku terus ceritane tiang-tiang mriku nggih. Lho, iki lho muridku wae ngene. Apa meneh sok ben aku gurune. Mosok awakmu wis gak percaya karo aku. Iki lho muridku. Matine ambune dadi wangine kaya ngene. Aja meneh sok ben aku. Ndahne yo lak luwih berlipat dari ini. Nah, dilalah kersane Gusti Allah ketika wafat Mbah Ganyong itu baunya itu napa niku basine niku nggih nyebar sak desa. Nyebar sak desa. Niki ceritanya tak. Akhirnya wong-wong itu nggak sanggup untuk mengubur dengan cara normal itu mboten sanggup. Akhirnya dikubur teng dadi nek Mbah Jabar niku teng ndukur gunung. Lah teng air terjun nglirip, teng niku teng ngisor niku kan wonten gundukan seperti gunung. Nah itu jadi jasadnya Mbah Ganyong itu tadi ditumpuki lesung sing riyen digawe anu niku. Setelah itu diantemi watu dari kejauhan sampai numpuk. Jadi takabur, merasa lebih hebat dari orang lain itu memang rawan menghinggapi orang-orang yang punya kelebihan. Nek tiang-tiang awam niku wis insyaallah aman, Pak. Tiang-tiang awam, wong melarat, wong gak patek jelas iku insyaallah aman, Pak. Lah wong melarat terus sombong terus disombongno apane ngono. Utawa bodoh sombong itu kan ya mboten enten sing disombongno. Tapi nek gampangane ulama besar dipuja-puja atau orang yang punya kekuasaan, itu rawan sekali. Jadi cobaan itu kadang-kadang lebih berbahaya yang berupa kelebihan daripada yang berupa kekurangan. Cobaan itu kadang-kadang lebih berbahaya yang berupa kelebihan daripada kekurangan. Nek kekurangan itu kan paling kan aslinya dikongkon sabar cuma mboten sabar kan ngoten. Tapi nek kelebihan itu kan meleset titik kan menjadi takabur. Itu hikayah-hikayah, riwayat-riwayat yang berkaitan dengan tawadhu ya. Jadi tawadhu itu lawannya takabur. Lah prakteke ngoten niku wau. Sepokoke perasaan jenengan itu jangan sampai merasa lebih baik dari orang lain. Niku mawon. Sing gampang niku mawon intine. Sepokoke jenengan aja sampai merasa orang lain itu lebih rendah daripada panjenengan. Makanya sebagai tiang-tiang mukmin kan kita dianjurkan untuk selalu husnudzon. Mas yo gampangane kita bertemu dengan orang yang tindakannya itu gak cocok ya nek iso ya dihusnudzoni ae lah. Dihusnudzoni. Ana wong ngomongi mlekutu ya bekne syukur nikmat ya. Syukur nikmat atau mengungkapkan rasa percaya dirinya. Sing ngoten mawon dihukumi. Terus lagi ya cerita tentang
Mbah Hasyim Asy'ari, salah satu tadi Mbah Hasyim Asy'ari itu kan nek ngaji hadis niku guru-gurune niku kan nderek, nggih. Guru-gurune niku kan nderek. Jadi kiai-kiai zaman riyin niku memberi contoh kepada kita bagaimana bertawadhu. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari itu kan santrine Mbah Khalil Bangkalan. Tapi nek pas posoan terus Mbah Hasyim Asy'ari ngajar hadis, niku Mbah Khalil Bangkalan nggih nderek ngaos. Nah, itu kan ajaran bahwa orang itu harus tawadhu. Nah, kadang-kadang orang itu kan enggak seperti itu. Ngomong ngaji dekne iku muridku kan gitu. Nah, itu bagian dari kesombongan kan itu. Jadi tawadhu ya memang dia murid saya, tapi dalam bidang hadis dia kan lebih top dari saya. Akhirnya mau belajar. Tapi Mbah Hasyim Asy'ari juga enggak langsung merasa wah guru gue langsung ngaji aku mboten. Jadi wonten cerita sing beredar nek bengi niku pakaiane guru-guru niku dicolong, Pak. Jadi pakaiane guru-gurune sing mondok teng beliau niku dicolongi, disuguhi, diumbah piyambak. Mboten ngengken santri ini mboten, diumbah piyambak, setrikakno. Dadi kok wis garing ngoten dibalekno. Cara sakniki setrikakno di anu ngoten. Jadi beliau juga istilahnya menerapi hatinya sendiri agar tidak terjebak dalam takabur niku wau. Kan cara kula jenengan ngoten kan nggih rawan to, Pak. Rawan kan, umpamane berguru ke umpamane seorang ustadz, terus delalah ditakdirno jenengan punya kemampuan sing lebih, terus ustate sampean niku melu ngaji nang sampean, kan ini kan rawan, Pak. Ati kan iso-iso kan, wah aku ki jos dengan ngoten. Guruku saiki melu dadi muridku lho. Jadi jenengan harus punya kiat-kiat atau resep-resep tersendiri untuk menyeimbangkan itu. Makanya misalnya napa jenengan tuh di luar sebagai tokoh dihormati banyak orang, terus nang omah kok dilokno karo bojone. Oh niku sae niku. Untuk menyeimbangkan ya. Untuk menyeimbangkan. Nggih disikapi sebagai didik aku cek gak gede dase ngoten mawon. Kan banyak kan wong iku nang jaba niku dilulukan, dipuja-puja. Tapi nang omah ngono karo bojone niku diomeli, disengkrengi, dikongkon-kongkon. Wis kono mbah piring. Wah, itu sekali kita enggak bisa menata hati kan. Wah, aku nang jaba dihormati. Nang kowe mbok kon mbah piring lho. Boten nggih disikapi ae gawe perimbangan. Cek gak napa lupa daratan. Nang jaba ya roh rasane dihormati wong, engko nang jero ya roh rasane dilokno wong. Kan ngoten didamel keseimbangan mawon. Ada seorang kiai itu yang ketika beliau itu mari ceramah, mari ngaji, mari kumpul wong-wong gede. Itu kan bangga kan kumpul profesor-profesor. Itu ketika sudah pulang, itu beliau mendatangi desa-desa, terus nemoni wong soleh sing uripe iku melarat. Uripe melarat, ya gak ana sing ngurmati. Nah, terus beliau itu gampangane salaman ngambung wong melarat ku mau. Untuk mengkafaroi niku wau, untuk menyeimbangkan. Jadi cara nang atine niku ngomong ya Allah,
nek wau kula bangga mergo kumpul wong-wong gedhe, sakniki kula tunjukkan ke panjenengan kula nggih bangga kumpul wong cilik, wong melarat, wong saleh. Jadi sifat sombong itu memang harus diterapi, Pak, harus diterapi. Panjenengan semoga punya cara tersendiri, Nek kebetulan ditakdirno menjadi orang yang punya pengaruh, orang yang punya kekuasaan, orang yang punya ilmu, nah itu punya cara tersendiri untuk menyeimbangkan niku wau, agar tidak sampai jatuh menjadi orang yang takabur. Laisa al-mutawadhi'u alladzi idza tawaddo'a ra'a annahu fauqa ma sana'a. Laisa ora ana sapa al-mutawadhi'u wong kang tawadhu, alladzi ku wong. Idza tawaddo'a nalikane wis tawadhu sapa alladzi ra'a. Weruh sapa alladzi annahu sak temene alladzi iku fauqa ma sak dhuwure perkara sonaa kang agawe sapa alladzi. Walakinnal mutawadhi'a tetapine wong sing tawadhu iku alladzi wong idza tawaddo'a nalikane tawadhu sapa alladzi sapa almutawadhi ra'a weruh sapa almutawadhi annahu sak temene almutawadhi iku duna ma sonaa sak ngisore perkara sonaa kang agawe sapa al-mutawadhi. Jadi orang yang tawadhu itu bukan orang yang ketika sudah berlaku tawadhu itu dia merasa sudah bertawadhu. Tapi orang yang ketika sudah berlaku tawadhu itu dia masih merasa kurang, masih merasa jangan-jangan tindakan saya ini keliru. Nah, jadi wong wis tawadhu, tapi atine sing ngrasa bener tak gak ya tindakanku ngene iki. Ya. Itu orang yang tawadhu. Tapi nek orang yang sudah berlaku tawadhu tapi hatinya bicara iki tawadhu sing bener ya kaya aku. Iku bukan orang yang tawadhu. Ngoten nggih. Jadi laisal mutawadhi alladzi idza tawaddu'a ra'a annahu fauqa ma sana'a. Contohnya misalnya sampean diundang tanggane, terus ana nggon VIP, ana nggon gampangane jejer wong biasa. Jenengan umpama sebagai tokoh atau orang yang dihormati di tempat itu diundang manggon wong sing biasa-biasa, okay? Manggon wong sing biasa-biasa, terus ngomentari wong sing manggon ning VIP. Ngene, umpamane nang atine ngomong wong sing apik tawadhu koyo aku ngene lho. Manggon ki wis kok nang arep nang VIP. Ngoten. Itu orang yang sombong. Nah, itu orang yang sombong. Tapi nek atine jenengan manggon nang mburi, gampangane nang pojok-pojok, terus bener tak gak ya aku ngene iki. Aja-aja sing duwe omah lara ati. Nah, itu tawadhu. Jadi perilakunya bisa sama, cuma perasaan yang muncul itu yang membedakan. Perasaan yang muncul itu yang membedakan. Nah, berhubung tidak bisa terdeteksi dari luar ya, sing selamat ya wis meneng mawon, mboten usah ngomentari tiang lintu, oh itu takabur atau tawadhu meneng mawon.
Itu yang lebih aman, lebih aman. Jadi orang yang tawadhu adalah orang yang ketika dia sudah berperilaku tawadhu, tapi hatinya masih merasa tindakannya itu belum benar. Nah, orang yang sombong, orang yang ketika sudah berperilaku tawadhu, tapi hatinya merasa ya itu yang paling benar. Nah, bedanya ngoten. Jadi untuk tawadhu niku kita diajarkan mboten angsal terlalu pede. Terlalu pede dengan apa? Pilihan perilaku kita. Tapi kalau ada orang yang istilahnya ngoten niku wau nggih, terus omongane koyok-koyoke sombong niku kadang-kadang tidak seperti yang kita sangka. Kadang-kadang memang niat syukur nikmat. Soalnya nang tradisi kita itu kadang-kadang keterlaluan sampai mirip kufur nikmat. Misalnya diomongi koncone, aku sampean ulangi sampean ulangi donga iki. Waduh, aku gak iso apa-apa. Jadi kadang-kadang niate iku tawadhu tapi nyerempet nang rendah diri. Nek rendah diri mboten asal, Pak. Rendah diri iku kan iso nyerempet nang kufur nikmat barang. Soale cara jenengan dikei wong, ya, dikei wong barang utawa dikei wong duit. Terus ketemu wong liya takok, sampean duwe duit? Gak duwe duit. Iku kira-kira sing ngekeki kan ya tersinggung. Lho, tak kei duit ya ngomong gak duwe duit. Nah, jangan-jangan kita itu ya seperti itu. Ya iso ngajari. Gampangane ya iso ngajari, tapi karena mau tawadhu, walas. Tiang lintu mawon nggih, kula niku mboten saged napa-napa. Nah, itu kan jangan-jangan Gusti Allah lho, iki tak kei ilmu tambah gak ngaku gitu kan. Jadi memang bedane tipis nggih. Tawadhu kalih kufur nikmat niku bedane tipis. Terus sombong kalih syukur nikmat niku nggih mirip-mirip. Nggih sing napa? Harus pandai-pandai mengelola mawon nggih. Pandai-pandai mengelola. Ada pepatah niku, kenapa laut itu airnya lebih banyak daripada sungai? Kenapa lautan itu airnya lebih banyak daripada sungai? Karena lautan lebih bisa merendahkan diri daripada sungai. Jadi wong sing tawadhu niku nggih ilmune insyaallah ya luwih akeh daripada yang tidak tawadhu. Wong ilmu kan kadang-kadang kan kaya banyu, Pak. Banyu ini nek di tempat yang lebih tinggi dia tidak mau. Jadi untuk mendapatkan ilmu itu ya harus tawadhu. Sebab kadang-kadang Allah itu meletakkan sesuatu yang sangat Anda butuhkan itu lewat mulut orang yang sama sekali secara lahiriah itu gampangane ora pantes lah ngulangi sampean. Kadang-kadang gitu. Jadi kadang-kadang seperti itu. Makanya misalnya wonten majelis ilmu wonten apa niku mboten usah disawang sapa sing ngekeki materi. Pak iki, wah
bosen Pak iku ngono ae. Oh, itu bagian dari mboten tawaduk. Wis tawaduk mawon. Tak eloki ae. Sapa ngerti engko nang kono oleh sesuatu yang baru. Sesuatu yang baru. Toh perintah Gusti Allah, perintah Kanjeng Nabi kan thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Mencari ilmu itu wajib. Mencari, Pak. Perintahnya mboten mendapatkan ilmu itu wajib. Wah, nek perintahnya ngoten rada ewuh. Mencari ilmu itu wajib. Wong sing wis mencari ya oleh ganjaran, kan ngoten. Masih gak ketemu, Pak. Masih gak ketemu. Mboten masalah, masih gak ketemu. At-tawadhu'ul haqiqiyyu huwa ma kana nasyian an syuhudi 'azamati. Niki sing tawadhu. Tawadhu gampangane kelas premium lho niki. At-tawadhu utawi tawadhu al haqiqiyyu kang hakiki. Tawadhu yang sebenarnya itu huwa iku utawi at-tawadhu al haqiqi iku ma perkara kana kang ana apa ma nasyian kang muncul an syuhudi 'azamatihi saking nekseni keagungane Gusti Allah. Jadi tawadhu yang hakiki adalah tawadhu yang muncul karena menyaksikan kudrohnya Allah, menyaksikan keagungannya Allah. Wong nek wis gampangane membenamkan diri dengan mensifati kekuasaane Gusti Allah, mengakui kebesarannya Allah. Niku wis mboten sempat ngukumi wong liya, mboten sempat ngukumi wong liya. Gampangane jenengan nonton TV terus ana wong kecekel korupsi terus dipenjara. Niku ndak langsung wong kok korupsi lho penjara mboten. Gusti Allah cek maha kuwasane rek. Wong iku lagi wingi dipuja-puja sebagai orang yang jasanya besar. Gletek sak seretan diwalik karo Gusti Allah menjadi orang yang napa niku tersangka. Jadi orang yang terpidana. Tapi suatu saat sapa ngerti aku ngalami ngono. Jadi dia itu sudah ndak sempat menghukumi. Wah, wong elek wong anu mboten sempat. Karena dia lebur dalam pensifatan kekuasaane Gusti Allah. Ya Allah, cek kuasane Gusti Allah iku molak-malik wong sret sugih sak gedakan dadi melarat. Wong asale dianggap sebagai pahlawan karena kasus sepele sret menjadi orang yang dihujat orang banyak. Cek moho kuasane pangeran iku. Jadi dia lebur dalam mensifati keagungannya Allah. Tapi dia juga nggak mau memvonis wong iku kok eleke ngono, mboten. Karena dia sadar nek pangeran ngersakno aku ya iso ngalami ngono iku. Jadi dia itu ada perasaan khauf, ada perasaan khauf. Nah, itu tawadhu yang hakiki. Pokoknya satu sikap sing muncul karena menyaksikan keagungannya Allah. Karena menyaksikan keagungannya Allah. Niku at-tawadhu al-haqiqiyyu makana nasyian an syuhudi 'azamatihi. Wa tajalli sifatihi lan tajalline sifate Gusti Allah. Niki nggih. Jadi pokoke intine teng donya niku kan nyaksekno kekuasaane Gusti Allah. Niku intine kan niku. Nah, nek jenengan wis saged menyaksikan kekuasaannya Allah ketika melihat setiap kejadian, nah,
niku berarti jenengan wis orang yang mutawadhi al-hakiki. Cara al-hikam. Jadi at-tawadhu al-hakiki huwa makana nasyian an syuhudi 'azamatihi wa tajalli sifatihi. Di teng sarai dijelasaken la yablughu wa'lam annal abda la yablughu haqiqatat tawadhu illa inda lima'ani nuril musyahadah fi qalbihi fa inda dzalika tadzubu an nafsu wa fi dawabiha sifat safauha. Pokoke nek atine jenengan niku wis penuh atau gampangane wis serius ngegungno kekuasaan Gusti Allah, iku insyaallah wis tawaduk dhewe. Dituntun lah kali Gusti Allah, mungkin dituntun. La yukhrijuka anil wasfi illa syuhudul wasfi. La yukhrijuka anil wasfi illa syuhudul wasfi. La yukhrijuka ora ngetokake ka ing sira anil wasfi saking siji sifate Allah illa syuhudul wasfi kejaba nyaksekno sifate Allah. Jangan sampai kamu keluar dari mensifati salah satu sifatnya Allah kecuali menuju sifat yang lainnya. Nah, niki sing angel. Maksudnya kadang-kadang orang soleh, orang yang banyak ibadahnya itu sulit untuk mensifati Allah secara lengkap. Biasanya mensifati Allah itu disesuaikan dengan keinginannya. Ini perlu kita waspadai, Pak. Perlu kita waspadai. Biasanya menjangkiti justru orang-orang yang banyak ibadahnya, cuma ilmunya minim. Jadi gampangane cara gak cocok karo koncone niku dhek iku men diadab karo pangeran. Kan ngoten. Karena dia merasa dia orang baik, terus dia wong iku mau musuhe umpamane wong gak pateo apik. Terus dia mensifati Allah cuma disesuaikan dengan nafsune piyambak. Oh niku sing bahaya. Makanya kadang-kadang tiyang niku sae natural mawon. Wong titik-titik nyebut Gusti Allah niku nggih rawan. Titik-titik Gusti Allah ngene lho. Iya nek bener. Mun nek keliru itu kan malah bahaya. Jadi ada seorang guru misalnya, atau seorang gampangane pimpinan organisasi. Nah, karena dia merasa orang baik terus gak cocok karo bawahane to. Wah, sepun dikai umpamane diparingi gak manfaat karo Gusti Allah ilmumu lho. Lho padahal sifatnya Gusti Allah itu mboten sekedar tidak memberi manfaat, tapi juga memberi madharat. Jadi sifatnya Allah bukan sekedar memberi madharat, tapi juga bisa memberi manfaat. Jadi nyifati Gusti Allah itu harus sesuai dengan yang diungkapkan Allah, yang diungkapkan Kanjeng Nabi di dalam Quran atau hadis. Ampun disesuaikan dengan selerane panjenengan. Keliru mengke. Nah, niki makanya kadang-kadang orang itu apik natural mawon. Jadi mangkel karo tanggane mana ya dipisui utawa gampangane dikata-katai kotor. Itu kadang lebih baik daripada sampean gampangane sok
sok ahli ibadah terus nyatut sifatnya Gusti Allah tapi situk tok. Oh, kowe gak diridhoni pangeran. Utawa kowe gak di ngepuro pangeran kowe. Loh, padahal ya Allah ya bisa memaafkan, ya bisa menyiksa, ya terserah Gusti Allah. Makanya untuk melatih tauhid niku kadang-kadang perlu sikap-sikap atau perilaku-perilaku sing kadang-kadang rada ekstrim. Maksudnya rada ekstrim ngoten. Jenengan nek misalnya duwe amalan, tapi nek mboten kuat nggak ampun dilakoni ya. Jenengan misalnya duwe amalan, terus duwe amalan wiridan la haula wala quwata illa billah, umpamane ping 100 dina. Terus dilalah mari duwe amalan niku, gadah amalan niku kok rezekine jenengan lancar kemarin. Rezekine jenengan lancar. Niku jenengan harus hati-hati, Pak. Harus hati-hati. Jangan sampai itu mengotori tauhid jenengan. Soalnya nek jenengan ngimani rezekiku ki lancar mergo wiridan iki. Wah niku napa tauhid jenengan terkotori, nggih. Tauhid jenengan terkotori. Lah terus piye, Pak? Nggih, kala-kala dites mawon. Kala-kala dites mawon. Kan rezeki lancar iku ya mergo moho rahmate Gusti Allah kan. Mboten masalah jenengan wiridan menawa mboten niku. Nggih coba dites mon wis. Dadi amal-amal sunnah kok sing berpotensi tambah gampangane ngendokno tauhid panjenengan niku harus jenengan waspadai. Nek kuat nggih dites, jenengan tes. Wis aku gak maca wiridku iki rek. Engko kadang-kadang tambah lancar. Kadang-kadang tambah lancar. Itu bukti bahwa ilal masyiati yastanidu kullu syai' wala tastanidu hiya ila syai'. Kan kalam hikmah yang telah lalu kan ada. Kehendaknya Allah itu tidak pernah tergantung pada sesuatu apapun. Sebaliknya sesuatu apapun yang tergantung pada kehendaknya Allah. Jenengan nek ngimani aku dikai rezeki lancar mergo wiridanku iki, berarti kan jenengan menjadikan kehendaknya Allah tergantung nang wiridane jenengan. Lah ngene iki mengotori tauhid, ya, mengotori tauhid. Niku sing amal-amal sing mukhtalaf mawon nggih, amal-amal sing mukhtalaf mawon. Nek kebaikan-kebaikan sing mujma' alai kados sregep sedekah, kados salat jamaah, niku harus harga mati, Pak. Mboten saged sing misale dikai donga tolak bala atau donga rezeki lancar ngoten. Tapi nek macane jenengan ku memang seneng, oh iki arep donga iki artine kok apik rek. Tak wacane terus ae. Nah niku sae. Tapi nek ketika hatine jenengan itu sudah sangat tergantung pada doa itu, nah itu nek dalam istilah tasawuf itu asyirkul asghar, syirik. Jadi syirik itu mboten kedah benda-benda, mboten kedah arca, mboten. Kadang-kadang amalan atau doa atau apa itu ya juga berpotensi seperti itu. Al-mu'minu yusghiluhu as-sana'u 'ala Allah taala an ayyakuna li nafsihi syakiron. Nggih nggih. Biar kita tidak terjebak dalam sombong, dalam bangga diri niki. Al-mu'minu utawi wong mukmin iku yusghilu nyibukno hu ing mukmin
apa as-sana'u ngelem memuji alallahi ing atase Allah taala an ayyakuna saking yen to ana sapa mukmin linafsihi kedue awak dhewene mukmin syakiron wong kang ngelem wong kang matur suwun. Orang mukmin sejati adalah orang yang sibuk memuji Allah sampai lupa pada dirinya sendiri. Jadi al-mu'minu yusghiluhu as-sana'u 'alallahi ta'ala an ayyakuna li nafsi syakiron. Jadi jenengan umpamane ditakdir saged nglampahi kesaenan, terus jenengan alhamdulillah aku ditakdir dadi wong sing iso nglakoni iki. Niku mboten napa-napa, Pak. Sebab yang jenengan puji itu kan Allah. Beda dengan aku iso nglakoni iki. Hebat tenan aku, kan beda, Pak. Jadi asal sing jenengan puji itu Allah niku sae. Asal sing jenengan puji Allah niku sae. Jadi kita memuji Allah, kita berterima kasih pada Allah karena menjadikan kita orang baik. Karena menjadikan kita bisa melakukan ibadah. Itu baik. Tapi yang enggak baik adalah kita sibuk memuji diri kita sendiri. Kita sibuk memuji diri kita sendiri. Nek basa sakniki niku narsis. Narsis. Sampai napa? Munajat karo Gusti Allah ya bahas awake dhewe. Jadi munajat tiang tahajud, tiang tahajud, tiang donga tengah wengi itu kan idealnya itu kan berdoa, mensucikan Allah, ngegungno Gusti Allah. Tapi kadang-kadang orang itu kan dia lebih sibuk memuji dirinya sendiri, sibuk bahas kepentingannya sendiri. Jadi mboten bahas kudrohe Gusti Allah, mboten bahas Gusti Allah blas. Aja meneh kok pangeran, jenengan mawon ketemu kancane, umpamane sesama pengurus madrasah misale Pak. Ketemu kancane. Terus ngomong tentang awake. Sampeyan lah gak seneng blas. Oh, awake diceritakno. Kan ngoten. Apalagi pangeran, apalagi Gusti Allah. Tapi niku standar ideal, Pak. Standar ideal. Dene ana sing ngono nggih mboten napa-napa, pangeran nggih maklumi. Cuma niku standar napa? Syariat. Standar orang kebanyakan. Jadi al-mu'minu yusghiluhu as-sana'u 'alallahi ta'ala an ayyakuna li nafsihi syakiron. Jadi ketika dia ditakdirkan menjadi orang baik, ketika dia ditakdirkan menjadi orang yang punya harta banyak, itu juga sibuk memuji Allah, bukan memuji dirinya sendiri. Cara ditakdir dadi wong sugih ngono terus diomongi kancane, sampeyan dunyane akeh ngono. Oh iya, aku bisnisku rumusnya gini loh, aku pinter manajemen keuanganku. Nah itu sibuk dengan memuji dirinya sendiri. Beda nek jenengan sibuk dunyamu kok akeh. Oh iya, Gusti Allah itu loman ngekei dunia aku akeh ngene. Nah, itu beda. Boleh. Kalau yang kedua itu boleh. Kados Nabi Sulaiman kan hadza min fadli rabbi. Hadza min fadli rabbi. Apa yang saya dapatkan ini, kekuasaan, dunia, semua yang saya dapatkan ini karena kebaikan Tuhanku. Nek korun mboten, Pak. Run, kowe kok iso sugih, dunyamu akeh. Oh iya, aku ki pinter iki. Manajemen keuanganku top. Oh, padahal cara tiyang ngoten niku dikejar
Wah, aku ndek kanca manajemen keuangan nih top tapi yo gak sugih. Itu kan menunjukkan bahwa kaya dan tidak itu bukan masalah manajemen keuangan ngono mboten nggih. Tapi ya mboten asal sampean karena terlalu bertauhid terus menafikan ikhtiar. Pokoknya rumusnya jangan sampai tauhid jenengan itu menafikan amal atau ikhtiar. Sebaliknya jangan sampai ikhtiar atau amali jenengan ngerusak tauhid jenengan. Jadi rumusnya guys niku rumusnya. Biar tidak jomplang. Ini sampai terlalu bertauhid terus menafikan ikhtiar ya dikeliru kali syariat. Dua anak ya wis gak di sekolah ya wis gak nyambut gawe. Anakmu kok gak mbok sekolahno, Pak? Wah, wis pinter ora. Swarga neraka urusane pangeran. Wah, apa tak sekolahno wis jarno omahe kok nek dikersakno Gusti Allah pinter dhewe. Lho iku bertauhid tapi meniadakan ikhtiar. Niku nggih keliru. Begitu juga ikhtiar beramal terus mengimani ikhtiar atau amal sebagai penentu itu juga keliru. Anakmu kok pinter kan? Oh iya, anakku tak sekolah niki. Sekolah rumusnya paling top kok itu. Oh wis gak ono sing ngalahno. Jadi sampai ngimani nek sing ndadekno anake wong apik iku ya sekolah niki. Nah, itu kan sekolah niki terus usahanya dia itu juga enggak boleh. Jadi selalu seimbang, jangan sampai tauhid jenengan meniadakan ikhtiar atau amal atau ikhtiar jenengan jangan sampai merusak tauhid panjenengan. Jadi ikhtiar karo amal itu ya kayak pantes-pantesan. Lho kok kayak pantes-pantesan, Pak? Sebab yang dinilai Allah itu kan keseriusan jenengan. Mboten masalah hasil, kan gitu. Kemarin yang sudah kita bahas. Jadi umpamane jenengan seorang juragan, dua anak buah. A karo B, gajine padha niki, Pak. Gajine padha. Sing serius ya gajine umpamane 2 juta. Sing nyambut gaene karo klewes karo ngantuk-ngantuk, ya tetep 2 juta. Tapi sampean sebagai bos pasti lebih sayang pada yang serius. Lebih sayang pada yang serius. Jadi memang keseriusan jenengan itu tidak mempengaruhi hasil yang jenengan dapatkan. Tapi keseriusan jenengan itu sudah mendapat poin tersendiri. Cara wong belajar itu sing siji temenanan kangelan. Tapi oleh ilmu cuma umpamane 3 kilo. Sing situk iku belajare santai-santai ya wis karo sakgene dhewe. Malah oleh ilmu 4 kilo. Tapi dalam pandangan Allah itu tetap lebih utama yang ini kan. Lebih utama yang serius itu tadi. Nah, ini gampangane napa? Dalil atau alasan bahwa kita tidak boleh mentang-mentang ikhtiar kita, amal kita tidak bisa merubah keadaan, terus sakgene dhewe mboten asal. Soalnya tiang itu sing penting atau yang paling penting yang kita harapkan itu kan mendapat ridhonya Allah. Cara gampangane pokoke disenengi Gusti Allah, ngoten. Pokoke disenengi Gusti Allah. Tiyang niku nek wis disenengi Gusti Allah, niku kan
salah-salah titik, khilaf-khilaf titik kan mboten napa-napa. Kados Nabi Adam kali iblis niku. Jadi cara jenengan gampangane karo anake berhubung anake melanggar terus dikongkon metu ka omah umpamane. Tapi dikongkon metu ka omah karo tetep disangoni. Jadi ya menegakkan aturan, tapi karena ada cinta ya tetap dikasih bekal. Nggih. Lah Nabi Adam nggih ngoten. Dadi istilahnya diberi sanksi, tapi nggih disangoni, diajari dungane niku teng Quran niku. Justru setelah itu Nabi Adam diangkat derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Wa tushiluhu lan nyibuknahu ing mukmin apa hukukullahi pira-pira hae Gusti Allah an ayakuna saking yen ta ana sapa mukmin an ayakuna saking yen ta ana li hududihi maring pira-pira bagiane mukmin utawa hae mukmin zakiron iku wong kang eling. Jadi al mukminu yusghiluhu asana walallahi taala an ayakuna li nafsihi syakiron wa tusghiluhu huququllahi an ayakuna li hududihi zakiron. Orang mukmin sejati adalah orang yang sibuk memuji Allah sampai lupa memuji dirinya sendiri. Orang mukmin sejati adalah orang yang sibuk memenuhi hak-haknya Allah sampai lupa pada hak-haknya sendiri. Jadi ngelakoni kewajiban itu difokusno temen sampai fasilitas yang seharusnya dia dapatkan itu mboten kepikiran. Jadi dia itu sibuk mikirno hak-hak pangeran sampai lupa atau tidak ingat pada hak-haknya sendiri. Niku maksudnya al-mukmin yusghilu asana 'ala Allah taala niku. Laisal muhib alladhi yarju min mahbubihi iwadhon wallahu alam bisawab. Mugi-mugi manfaat wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.